Lah iya tak kandhani to, Tin. Wingi iki klesak-klesik karo aku. Nggih. Kira-kira iki nek Tatin ki rak tak angkat anak gelem ora ya. Terus Lah yo ki takono. piye, Mbah? Iya. Pak. Heeh. Dari anake ha to? Nyicilo Pak saiki soalnya mbokmu ki lara-laranan pisan. Ora kok sik, dipek anak ki maksude piye kok bareng anu kok mbokmu lara-laranan kok Lah dadak sing dilapor. godhoke wedang ora ana. Sesuk nek lara kan ora iso godhok wedang. Mbak, aku tak takon. Bapak ilih mati kapan ya, Mbak? Oh, bapakku ora arep mati lek. Lah piye? Aku arep brungsunge. Ora usah dipateni anggere entupe ilang ora nututi. Heeh, gek entupe nggonen dolanan ya. Oh, karo wong tua kok ora tur dilangin tupe. Lah wong sampean senengane ya gagas sing ora karuan nek Tatin karo tapek anak kepiye ya mbokmu. Lah kowe ki yang rumangsanana to. Wong wis umur semono Lah cetok. nek jeneng angkatan aku ya bayi ora kok semene gedene. Lah ya langsung kena dikongkon timbane dadak dublak. Ya, Nek bayi kok dadi. Aku ngerti karepmu. Apa? Alah, wong Piye? katane. Wong kowe ki cara pitik wis ora diuritan. Sengara ngendhok. Ya kula dikon dadi kon Endang- Kon jare endang kon apa? mijeti, menpuk. Iya, aku nyatuweni. Jajal Tin nek dipijeti empuk dipijeti nggon ndas kuwi. Mboten kula sing mijeti matane niki. Para sederek, para sedulur. Niki mudar ora kowe. Napa? Napa, Pak? Wah, apik kok. Apik dasmu ya ora. Oh, diajungi Bapak-bapak Oh, sih. kalau- Saiki ayo nyanyi apa nok? Kowe nok. Ora, pokoke men dadah mataku sik. Pokoke